Piantunipun ingkang dipun pedhot manuk nggih niki bapake. Niku bapake. Niki bapake, tak kira putrane Bapak Suparman. Bapak Suparman, Ibu. Oh, ngrepek. Ibune urung dicatet iki. Alah, apa jenenge? Bu Parti. Wah, kuwi lho aku ero. Aku mengko kono. Heeh, jajal sih ana lho. Cek anu tak cek-cek. Ceken, Iki masyarakat Jaruman ya, Jaruman ya. Jaruman Tanjung Anom, Kabupaten Nganjuk. Ya, selamat sore diucapkan kepada masyarakat Jaruman Tanjung Anom Nganjuk. Ya, selamat datang diucapkan kepada Mbak Tini Letre ya. Tini kurung teko. Endi? Kono liwat kebonan kene nek kok kene karek kathok etok. Ora ketok. Iki sapa to bintang tamune sapa? Bintang tamunipun nggih menika Mbak Prigel Pangayu nggih anjar wening. Saka ngendi kuwi? Piantun saking Kutha Kediri. Nah, ya ta. Iya. Aku iroh panggan. Sing ndi to? Piantune sing ndi? Lah iki. Oh, kuwi. Mantune Drais. Kuwi lak sing nyang pasar-pasar kae. Kuwi mantune Drais. Oh, kuwi. Iki nek meneng tok ngene sebipan. Aku yo didenglengne sedeluk ora ketang anu kan tak joget karo bapak iki. Heeh. Sedeluk ora joget mudhun neh aku. Ngono lho. Lho, ora joget nek nyawer. Lah kuwi yo ora apa-apa. Sing mbok goleki kuwi lho. Piye, Pak? Piye? Bu, ngeten terus bapak niki. Sebagai perwakilan niku Pak Joko kan joget kalih kula. Oh, Pak Joko Su nggih. Pak Joko Bopo. Joko Su Bopo. Wis cocok. Heeh. Ndah monggo Pak Joko. Pak Joko kentul-kentul. Pak Joko monggo kula aturi minggah dateng Palagan Tarungan Pitik nggih. Gak wani wonge. Wis gak wani. Timbane gak wani langsung spotnya Mas. Ya. Spotnya kanggo musik Mas. Aja di aku tak. Wis jombo senggol magrek. Nah. Ayo Mbak Ayu Prigel nggih. Monggo Mas spotnya sing penak. Bener to Mbak, ngono to. Apa piye? Aku bocak gulung ya ora apa-apa. Mbak Prigel Payu Anjarmeni. Saboya Putra. Sultan Audio Pro. Semoga Mbak. Sugeng siang Mbak, setengah sonten. Iki ingon-ingone sapa ta jane? Ingon-ingone Pak Drais. Aku njaluk sangu kono. Pak Drais iki. Iki lho wong. Pak Drais iki yang punya Samboya Putra. Oh, bukan. Ini sing anu cacah. Apa dikongkon-kongkoni cacah su kono anu ngurusi izin kono. Rakor ya ngono kuwi pokoke. Jenengane peniti ta, Mbak? Nggih, peniti niku, Mbak. Sing gadah niki lho, Mbak. Lah niki. Sing gadah niku nggih. Menika Ibu Drais. Senes. Sapa? Ibu Nini. Oh, Ibu Nini. Ibu Nini mesti duwe nunuk. Nah. Wong-wong sing digoleki ya nunuke. Duduk Nini. Duduk mesti goleki nunuke nganti niku. Mas Ardi. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun sanget kagem keluarga besar Bapak Suparman. Nggih niki bapake. Ibu Parti ya, bener ya. Betul iki sekali. Acarane nggih menika peresmian kali nggih. Apa? Tugel manuk. Manuke Pak Suparman. Ditugel. Loh, manuke jenengan ditugel nang ngepok berarti. Lah sapa to? Udah lho. Anake. Anake. Tak kira ngene lho Ndul, tak kira ki manuke ndek anane kurang apik, terus dibenakne neh. Diukir lho. Ben iso keri.
ngono lho. Sogok-sogok namanya Oh, Mas. yang ngono Ya kuwi. alhamdulillah matur sembah Oh. nuwun sanget. Rok Sambaya Putra. Ayo. Anu aku rada pilek dadi rada bindeng. Ora rada binteng Ya, ya. ya. Kuwi meng munine Samboya Putra kok. Sambaya Putra wi Oh, oh. mike wi mang apa to Mike. apa grok wi mang apa Mikir to. heeh. Piye to? Ya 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 ya. Oh, oh. Mas iki ning Nandi? desa Ngadirejo Jaruman, ya. heeh. Ngadirejo Jaruman. Heeh. Tuku boto ning Pasar Turi. Heeh. Warga Ngadirejo mugi-mugi selalu berkah rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ono preman cacahe 7. Loh, kok akeh men? Ya, Oh, oh. Bapak Suparman mugi-mugi sehat selalu. Nggih, amin. Lah senyumnya ya, senyum sih, senyum. Iya, iya, Ad- iya, ad- iya, ad- iya. ad- Ada, manis ya, manis ya. Ada putih-putih kabeh. Malah kukur-kukur. Oh, oh. Iya, Wonge iya, bingung, iya, oh. iya. Tuku roti kok dadak mlebu jeding. Teles nundul. Ya bene. Wis gak apa-apa ya wis. Ardi, rupamu kok kayak bajing. Ki mung bar kecemplung jeding. Ya kuwi lho. Iya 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 iya. Oh, oh. Oke, alhamdulillah. Aku ki Nggih. tembang spesial kagem Pak Pak Suparman. Parman, heeh. Pak monggo Pak Tolong mriki lho. Pak Suparman Ala yo jenengan jumeneng util-util sedilu karo sekedhap aku. mawon. Ora ngadeg tok gak apa-apa. Ayo ora Adek, nek loro. Wis Aku tok. Alah. aku gak jalo sawer ae. Alah paling kerih tok. Wong Paling cerita. wong gak gelem nek kerih. Jenengan wedi Anak ilang kok jenengan mung wedi apa gila karo kula? Ndi to ki sing disunati ndi to? Kene. Ayo kan Mbak aku joget. Ora usah wedi, ora nek loro. Mbak, gak keri-keri gak? Ayo. Ini Mbak adik tak jog- Dani. Oh, Iya. sing ketok manmu. Oh iya, ini Pak Suparman kemasan saset ya. Sini saset. Sini sayang. Ya wes, Wedi, gak wedi. mau Mas, Ya wis gak tak mau. baturi ae. Aku, Nyandi, Pak Parman, nyandi. Nyang kene ae. jale medon, Jale mangan medon. Kok mudun ki lho maksudnya piye? Tamune kon munggah. Ente tamu Pak? Nguyuh jadi. Oh ya wis, engko nek anu gendan cepet lho Pak ya. Aja Iya. suwi-suwi nek nguyuh. Munggahe karo nggo sangu. Pak Ahmad monggo tindak mriki. Pak Kapolsek tak kongkon moro iki kurang ajar lho. Ora apa-apa, mengko lek beliau kersa ya diutus tindak panggung ya Mas. Aku sama Heeh. ting-tingi selindro. Wis. Monggo aku tak ndelok nyang kene sik. Hajatipun hajatnya nyapa ndredeg segura kali kana Pak Suparman kelawan ibu hajatnya Bapak Suparman dan juga ibu Ibu Ti. Parti. Heeh, pokok Ti lengku meng Ti ngono tok. Iya. Heeh. Walimatul kitan. Walimatul kitan. Acarane kitanan. Ketok manuk. Ketok manuk. Ya. Asmanipun adik Dani. Jano iso. Sing dikitan jenenge adik Dani. Dani, heeh. Dani sapa le asmane? Dani Superman. Superman. Oh, gitu. Dani Suparman. Ora toh, sapa? Dani sapa? Oh, Dani Zaidan. Oh, Dani. Dani Zaidan semoga selalu jaya. Allahumma, Amin. Allahumma. Amin. Ya, semoga adik Dani Zaidan. Zaidan menjadi Oh. anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Tercapai apa yang dicita-citakan. Amin. Semoga menjadi orang sukses dan jaya ya Amin. Mas. Oh, Amin ya rabbal amin. alamin. Saiki nyanyi wayahe lagune apa? Apa? Enek permintaan po gak? Ki enek. Genek.
Geriges saking tuan Lah rumah. wonge kon wonge munggah lho. Pak Suparman mah lho nyapa lho Lah, medho iya. nih. Wong anda arep ngulungne sawerane nggone penyanyi kok isin. Anu wedi bojone nek gak sisin anake wi. Heeh. Iya ya wes oke. Oh. Geriges ngene iki pamundutanipun. Nggih. Oke. Niki Nggih, spesial ingkang nami kagem- Pak Joko wau ken makili Pak Parman nggih niki piyantunipun. Ya. Lagune Geriges Mas Ardi. Heeh. Piye? Iya. Aman. Aman, Oke. aman terkendali. Jordan Audio matur Nggih. sembah nuwun Samboyo Nggih, Pak Putra. Dede. Heeh. Lagune Geriges idone. Gerigis Pak Joko, monggo. Pak Joko jenengan ken makili joget. Kali Pak Parman nggih, monggo para bapak. Yo! Ya. Ha! Tanjongan non bergoyang. Oke, Samboyo Putra, Jordan Audio Pro. Ayo ki, dari ini, bapaknya joget kabeh, monggo Pak Polisi. Ayo, ayo Bu, ben rame Bu. Ayo, Matur sembah nuwun rawuhipun. Sehat selalu. Nggih. kabele Jawa. Nggih. Ini Bu, ini Bu. Riki sadu udan garekes saya suwi anak lucuke. Terima kasih ya Bu, sehat selalu. Oke, aku wori kok nangis. Samboyo Putra. Opo tahan dirasakno Sampai Putra Go! Heman-heman duh Dieman-eman Dari seru riko tangisan Aduh moco wedi kelangan Dole jodoh sing bakal liat Sampai Putra Indonesia Jordan. Audio. Oke. Masyarakat Jerman digoyang yo, bareng-bareng Samboyo Putra dan juga Jordan Audio Pro. Hey, ayo Mas Jono. Asik. Matur nuwun. Awas dari manis kurang manis tandai kula wes yo wes curi mikir sing kuno. Terima kasih. Kari manis kurang manis tandai kula
kari manis kurang manis Goyang, goyang lagi yo. Oke, terima kasih. Nah, tembok sigek ngono to, Mas. Urung mari lagu nyanyi. Iki lho biasane Sony karo Yopi lho, biasane. Kok kesusu mbok pateni nyapa ta? Aja sek sok mutan mateni. Kurang siji, dah aku gak terima. Kari manis, kurang manis, Kari bos. Wes yo wes, hati pengen opo terasa. Heh, urung bar iki. Urung bar Sek Son. kurang siji. Maksudmu piye? Jane nyapa sentimen karo aku? Lah yo, sentimen. Kurang Maksud siji, piye? tak potong bayaranmu lho ya. Potong 12,5 lah ya. Dari kisahku Boyong yo. saya suwi antar lucuke aku beri konan apa tahan dirasakno. Terima kasih. Kowe ngerti Oh. nyapa aku sik sir nyanyi. Oh nyapa? Mergo sawerane wong loro ki urung entek. Jake. Iya, makane tak entekne. Maksudnya piye ra dawuh tekne? Oh terus terus. Kan wis entek. Kak terus sih jere wong. Eh? Terus. Ya. Pak terima sapa? kasih. Pak Parman, nggih. Pundi piyantunipun Pak Parman, monggo minggah mriki. Ya. Gek tak ohohi. Pak Suparman, Pak dimohon Suparman. untuk naik ke atas panggung. Panggilan ditujukan kepada Pak Suparman. Ya. Pak, ini tadi yang nyawer Bapak siapa ini? Mbak Sinten Asmani. Mbah sinten iki namanya? Mbak Kong Asmani Mbah Kong. sinten? Mbah sinten namine sinten, Mbah? Oh, Mbah Sukari Cambaico. Mbak Sukar ya. Mbah Sukar angel dadi. Iya, Mbak Sukar Oh. dan Pak Sinten jenengan Asmane. Pak Yen, monggo Pak Yen Jenengan Pak mriki. Sinten? Pak Yen monggo. Pak Joko. Oh iya, Pak Joko, Oke, Pak Yen. monggo kula tenggo. Pak Joko, terima kasih juga. Aku izin. Oh. Ya, iki berbagi Oke. dengan Siap, Mas oh, Bakul. ya Iki ngono. sing penting roto ya, Mas. Didum sing rata siji, Iki loro, telu, papat. Loro. Jikono loro tulung. Loro. Rene. Oh, di bagian ya wes, Oh, ya wes, ya iya. wes. Oke, Oh. enggak apa-apa. Iki loro, Dalam. jiko loro, Oh, Mas. saya bar iki ninggal katresnan Mas, bubuk sing nyawer loro, dalem. tulung. Loro. Hmm. Ya. Iki loro. Iki loro kene, anak kecil-kecil kene. Anak kecil-kecil iki lho. Loro ya. Ben roto. Mimik gak? Aku mau aku jeli mau aku sosis. Sing di. Oh, lah wila endul. Ya, iki tolong bagian aja cilik ning Cah ngono cilik-cilik. kae. Ya, Ben sing roto. bengok-bengok kita. Heeh. Ya. Aja tukaran. Lah kok malah oke men bakule. Sing tenang. Nah, loro. Iki maksudnya 10.000 entuk pira? Loro ya, iki Oh. loro. Ki apa nek ndul? Apa ndul wi? Ya, iki apa iki, Mas? Iki susu susu. apa, Mas? Susu mie. Susune rondo. Oh. Ya, wes. Loro. Wes. Loro ya, Mas. Makasih. Nah, malah loro kabeh. Oh. Wes. Dah ya, wes. Nah, iki arepe tak bagi karo bapak-bapak to. Oh, bapakne kon baris dul, baris. sik. Baris, kene. Kok gak cukup duwite. Oh, ya Iki wes. ben didom ya, didom Oh, rata ya. aja tukaran. Dibagi.
Kene Eh. Engko malah alamat. Oh, orang. iki wi aja Dibagi. mbok kei. Dibagi. Aja. Heeh. Nah, iki dikei wong mburi. Ya, oke. Lah aku ndi? Engko ambek aku Oh urusan. iya, kok golekna ya, Mas? Iya, wis tenang ya. Ya, oke. Ini tadi ada permintaan ninggal katresnan Nggih, ibu dari ini kok nggih. Ibu Ibu sinten nggih? Ibu Surati. Nyurati sinten? Pak E. Oh iya nyurati Pak. Iya, lagune Raja. ninggal katresnan, Heeh. Mas. Mbak eksis Mbak. Eh? Mbak eksis. Iya ya, iya oke. Lho, oke. Kok nggih tuku aku aneh ya, Mbah? Aku kok aku. Aqua. Jarane aku apa? Mbok tuku. Alah, Gegek apa bejane? gak wani dek enek bojone kok. Ah, wis diantem bojone ra oleh mulih pengen turu nyang kali kono kok. Ya, ninggal katresnan monggo dipun aturaken Samboyo Heeh. Putra. Iki biasane Bu Pande iki lho, Mbak Pur iki biasane yo nyawer. Mbak Pur. Mbak Pur. Pupengene Mbak Prigel kene ndak ditokne lagune apa ngono lho kok yo. Ayo, Mbak Pur. Iki juragan Pande. Wow. Oh, wilayah kene pokoke. Mbak Pur dak kene. Apa lagune nang kono Mbak Prigel dhewe? Sing gedhi. Awasno ora gedhi tak mbrukne. Awi, kono Mbak Prigel. Gak abang yo biru loro ya. Oh. Mau cita. Oh, cita. Lagune apa, Mbak? Lagune apa? Oh, manut. sembarang. Manut nggih, manut. Berarti dirangkep ninggal katresnan iki ya? Oh, wis gak apa-apa. Kowe enak makan. Lagune manut. Apa, Mbak? Monggo amit. Ya. Heeh. Ninggal katresnan dipun aturaken Samboyo Putra. Nggih, Jordan Audio Pro. Sarjana Oke. Monggo Mbak, iki mung tim Sawere, monggo Bapak dari tim Sawer monggo minggah ke panggung mboten napa-napa nggih. Apa? Samboyo Putra. Nangis sajrone atiku naliku siramu Ayo Pak kene. Monggo Pak. Ayo, Mas. Monggo. Monggo. Karo sapa Langsung mawon, langsung. Ayo ke depan Pak. Iki lho. Bapak-bapak tim Sawer. Nggih. Ayo, Mas. Kok selambar kok ya? Dipijet sek, karepe video. Gak iso Pak wong. Ora iso. Ayo goyang-goyang lagi, Bro.
dados dampingan saya ya Mas Ardi. Nggih. Oke, ini karena nanti kita jam 3:04 bar. Bar. Jadi bokong semok. Ini lho. Sekarang gulu Nah, gini, pedot. Mbak gulu pedot. Gulu semok. Oh, iso aku. Terus Bokong sampean ae. pedot. Ya. Gulu pedot itu sing piye to? Piye? Bokong semok. Oke. Yo, bokong semok bisa ya, Mas. Bokong semok dhisik. Oke. Njaluk sing Nanti semok-semok wong-wong. Sing bokong pedot engko Nyumput, disambung nyumput. ning gone bantengan. Enek bantengane gak? Oke, enek. Berarti aku langsung ning kene. Oke. Nanti bar bokong semok terus gulu semok ya, Mas. Gulu semok. Dan ini anak gondongan wi. Lah iya. Lah yo gulu semok ya. Ya. Iki Mbak penyanyi duduknya di atas apa di bawah? Oh, neng ngisor. Oh ya. Goyang lagi bro bersama Samboyo Putro dan juga Jordan Audio bro. Oh, iya. Lah penyanyinya nenek ya. Iki idola aku lagi. Aktris rekod lagi biyen. Rock.
kembang sembok pokok prikel sembok rambut disanggul sanggul sanggul nganggo cocok kembang sembok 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 pokok prikel sembok rambut dikelo kelo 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 Ini bagaimana Pak Drais? Terima kasih ya Mbak. Semoga sehat selalu, panjang umur, awet ganteng. Biyen jarene piye? Pak Drais. Ini masih nyanyi apa tidak saya? Sudah? Oke. Wis sore, aku kontrake mek 2 lagu lho, ki mang wis 3 lho. Ya, foto. Nggih, monggo, monggo. Bapak-bapak foto ki mang adewe padha ireng-ireng ya, Pak. Berarti aku gawan bopo ki mang. Monggo. Oke, karo nyanyi gak apa-apa, sapa jenengmu nang? Gulu pedhot nang. Ya. Karo tak foto nang. Monggo ora di maju mawon, Pak. Aku ning tengah. Monggo Pak Joko. Aku kaya ora ketok. Ya pancen ngono, mbok kon melek. Ya, monggo. Karo ditabah Mas, gulu pedhot. Ayo Mas. Nah. Wes ya. Ayo nang, mik putilen. Oke Mbak Prigel Pangayu Anjar wening. Ketok ta, ketok. Wah, ayo ra umum. Sak menika sampun hijrah teng Tulungagung. Mama Prigel. Iya sayang. Ya. Kudu atu yen cilik arane pasir. Aku kambang keli ono ing pinggir. Durung ketemu wis langsung naksir kelikutan kaya kelangan pikir. Kelompok arane geluku isi cari di poron dadi pilu tapi dino ison sing bisa turu jaman iki omong sing kewetu Kowe nak dek Sang Boyo Putro Jordan Audio. Ada Mbak Prigel Pangayu Anjar wening. sayangku nanang ayo Bu joget Bu. Yo. Ayo ayo Kak. Ya Areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikirin. Gedang raja sak tunduk dipangan codot timbang urung alung kuluku pedhot. iki uga ya mung kanggo riko Mantep Dik. raja saturung diperintani jangan sayang boleh Sampai Putro. Yo. Monggo Pak Suparman joget Pak Suparman. Yo.
yen cilik arane pasir watu kambang keli ana ing pinggir durung ketemu wis langsung naksir kelincutan kaya kelan bibir Kelopo arane geluku Sikare di poro dadi pitu Saben dina isun bisa turu Demen riko omong sing gawatu Ah tak Dik Aring-aring bakar gedang nganggo geni sampe kering awakku iki mikirin gedang raja sak tutut dipangan codot timbang urung alung dulu pedot timbang urung alung dulu pedot timbang urung alung dulu pedot terima kasih Mamah Prigel Bayang saiki mendak cantik ya saiki Lha kowe kok ketok matamu? aku suwi ndak cetuk kowan saya udah ayo ya Allah Iya. terima kasih Terima kasih. Oke, nggih sembah nuwun. Sambaya Putra Anaknya sopo? Anaknya sopo? Santok. Anaknya sopo? Tak lagu tok anaknya sopo? Tak lagu tok. Pun Pak, mboten nutut nyuwun sewu sebutan ing kathah. Heeh. Tak lagu tak gending tok. Yo tak gending tok anaknya sopo? Gak perang lurut kowe bolo kok iso.